jauh pak. Piye to mas? Kok ra ketut dibeleh esuk mau ta ya? Mas, dalam apa ra mbok omong? Apa? Bore ning ngarep fotoku apa ra ketok? Sing ndi? Lah ku kuwi sing ndi? Obat gosok caplang ya. Bareng asma sinten to Mbak Yu menika kalian Mas Yusuf. Sugeng dalu, Mak Cange, Mbak Limbu. Bareng asma sinten? Nggih, kula nyiliti. Ih, ya mau. Jenengmu kok mengkono to. Perbuatannya tidak baik lho. Angger ngomong sing bener. Loh, leres nika. Nyai. Kula nyiliti. Kula niku nek biasa-biasane panggilane Liti. Nek biasane nek wedon niku kan ngajengi diparingi ngi. Oh, dadine? Nyi ciblek. Terus nyi anggi. Nyi anggi. Lah kula liti kan nyiliti. Oh, mulai gak dandan wedok kan lanang. Okay. Apa? Tepe nyilitono ki ya iya. Boten damel tono. Kan sing guri tono. Nek ngarep kan nyiliti. Nek lanang tambah tono, nyilitono. Kok malah ekstrem. Raine ra kaya bokong ketek ta? Nggih. Nuwun sewu. Pripun, Pak? Kowe nek gugu aku ndang muleho. Ki napa? Digoleki sing duwe terop. Lho. Kok saged kaene ilang kok nggo iki? Heeh, kowe. Sampai ngawur jawab. Ganti rugi. Jilat nyenyek. Apa ya aku sinden kondang kok iso klambi kok turan terep ora mungkin to. Ngono kuwi lak ngomong enane ra ngene-ngene ora iso to. Iki pancen gaya Mas, beda-beda wong beda. Ciri wanci lelewo ginowo mati, tirone setupaing danyang sumyang. Ciri wanci lelewo ginowo mati sor meja nek ulane. Jok gelo nek carane. Iya Mas. Namanya Liti ya. Liti kula niki. Tesi perawan. Kupenge. Tesi gadis. Kula tasik single. Oh, ya single. Perpetang. Kalau wingi nggih dobel, sosok nggih campuran. Kula anu manut pasangane Mas. Yeah. Kok kaya bulu tangkis lho. Nuwun sewu, Mbak. Namung Liti aja ya namanya. Kula niki kan anu sing beto kali kaji her to. Tebe-tebe kula niki saking Pamekasan bisa beto kaji her. Iya. Liti ya. Asli namanya siapa? Kalau bukan Liti namanya siapa? Kula. Nggih. Kula niki nek gaule nggih Maria, Mas. Hah? Maria. Maria, Mbak Maria. Nggih. Maria sinten niku? Mariadi. Mariati. Mariati. Hae Mariati. Hae. Tak kira Maria jebul Mariati. Hae. Mariati. Hae. Duwe buntut ngarep. Iki anake sapa iki? Iki anake sapa? Yo iki adine iki lho. Yo iki fan berat. Ora ketok iki putune Marwoto nek delok cangkem-cangkemane. Itu putune Marwoto. Lemeh podo ya. Podo apaan sih, Bah? Adik nembang ya? Inje, Mas. Nyanyi ya? Alhamdulillah, wae dewe sowan wonten pondok ora dadi iki kan. Ora si! Maksudnya ini aku bangunan sing buri kan urung dadi to, Mas. Iya, muka-muka ndak dadi. Bisa pondasi. Nek, awakmu karo aku ki ora aji mesti teteh. Nek ki muni ora dadi ki wis bener, mergo ki ya ora waras. Iya, bener. Pondok ora aji. Nembang ya, Yu. Nembang ki, Mas. Nembang napa, Nun Sewu? Lah kula niki nggih anu mumpung sowan kalian warga masyarakat Yogyakarta. Inji. Ih, sane Yogyakarta. Yo. Iki apa mau dibacok ya, ndak sih? Aja wis. Nyantai. Sabar. Wis ben nembang sik. Gini. Iki berarti nembang. Gini. Aku kok iso gemes. Nembang ya, Mbak. Aman tenan apa ora, Mas? Aku dibacok. Ora. Nembang apa, Mbak? Slendro apa pelok nuwun sewu? Ya nyuwun pelok slendro, Mas. Oh iya. Kok pelok slendro? Pelok tok. Arep bapakne pelok slendro. Barno ae dheke ben nyocokne laras. Ya. Pengen larase pleng. Nggih. Cangkemmu cocokno bener. Mas. Lah ya njedor lah. Ya mak dadine njedor. Harga diriku sebagai pesinden iki kan ya anu to Mas kok jatuh to Mas. Alah. Mbak sinden. Pripun? Jenengan iki mudulen apa kepripun? Niku bokong mak ciblek. Aku mentol bacok. Sabar, Pak. Sabar. Sabar, Pak. Ayo nembang kok iki dadi kenten gorok. Selindro apa pelok non sabu? Selindro gak sakit. Ular kambang sakit. Lah ujungnya ular kambang, ular keket, ular geni, ular tak pangan. Siap. Berarti anu ya? Gateli. Gregas. Mosok sinden yuk gateli.
Ular kambang. Ji. Nuh, malah jegok. Masa malah jegok. Behem jegok. Lah kok kire. Ben bening suarane. Halah suara kok api. Urung, urung. Halah aku lagi ruk, eh. Urung. Derek. Cangkem urung muni ya. Derek. Dan ana nang kuping gua wis mak nging. Panjen ya sing ngono resiko ni wis tuwek iki ya sosok. Swara iki ya rada ra cetha. Iya iya iya. Mulane sesuk tak gawa ning gone anu apa iku dokter mata ben diresiki. Eh. Sabar, sabar, sabar enten gorok, enten gorok. Aja emosi, Ba, aja emosi. Apa-apa lah emosian lho. Ku coba. Sak pinten, Mas? Sak meneh lho. Niku napa niku? Larase nang bae. Ku coba. Ku coba melempar. Kok go go. Wedi ireng. Mak cangik. Suarane kaya sapi. Malah kaya nguntal salah. Larase kagingen iki gedhen. Gedhen. Anu napa anu Mas Percil mawon bae sing ngendang. Apa? Anu sing kersane sing ngendang. Bisa toh? Iso. Oke, yo iki gawat to, biasane sing nembang yo sing ngendang Mas Percil. Gawat, gawat. Mas Yusuf ngene iki mayang yo ngasto pengendang. Pengendang. Ciblek nembang yo anu. Lah nek kowe sing nembang, sing ngendang Percil mbok menawa jagani. Jagani napa, Pak? Poso ki rak sepijop. Bener. Lah iki mubeng Bringharjo kono wong loro. Lampu merah. Kendang lampu merah kan. Ayo salah ijo, salah ijo. Padane wong amin niku. Jadi salah ijo, selak ijo. Selak ijo. Ayo. Were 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 were. Ambiar. Yo jangan ngono. Iki, Mas. Ya, ya. Ku coba melempar. Kancene gawan, Mas. Heeh, bener. Gawan, gawan wis cocok. Pengendange gawan ya. Beduke yo gawan niku. Iya, iya. Manggi. Sekku lempar mangga mangga ku dapat ku coba melamar gadis janda yang aku dapat are rongsor maling cek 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 ayo aduh ke sapa ke Ultraman ke lo iki lho wayangan ketemu nutul Ultraman lagi iki sapa Mas wi Ultraman klitreh Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh. Ultraman kok wetenge kaya ngono kuwi to? Ana maling. Siapa, Mas? Maling. Maling. Tanggane Gus Miftah maling ning guri. Lho. Malinge piye? Ono kalo. Oh alah, yo yo. Klitih iki. Wong klitih. Aduh, aduh. Gene iki sing aduh. DC musik buyar, bose gendeng. Super hero. Mas, ro maling pura maling. Mas matamu gaisin aku karo awakmu. Wes, kaya ngono pecintane akeh. Bos Ultraman kuwi heleme dudu ngono kuwi, Bos. Anu apa sih barang apa ki Ultra? Oh, monggo Bu, nggih, monggo sampeyan. Nggih sehat. Oh, alah, yo yo. Iki lho ngene iki lho gendeng rasa ngawiti yo ngene iki. Ya. Kok nyepot heleme kuwi? Mas. Dicopot heleme, Mas. Biasane sampean ndi? Iki Ultraman dhasi dudu. Ultraman iki biasane nganggo topeng kae mripate. Iki mau nguber maling manuk kuwi lho ning kono. Manuk. Pokoknya wong liwat mau ciri-ciri nih. Masa? Tak teko iki mesti jawabnya ora. Masa? Oh Mahmud di? Ora. Iya iya iya. Jenengmu sapa? Ora. Ngono. Kowe ngerti maling ora? Ora. Iki maling. Maling iki. Maling. Wis kecekel siji maling. Wis malinge kecekel siji. Nek banser. Angger takoni kok jawab. Cok. Aduh. Nesu wilo. Iki wis ana nesu piye to? Rumahku ora terus ora perkara. Kowe iki nyang apa maca Anoman kuwi lho. Anoman apa? Iki ngono Ultraman ngono lho, Pak. Ultraman. Eh, sik sik. Eh, dilontar sik to. Yo lah Ultraman ki api. Lah ginjur-ginjur. Ultraman kuwi six pack. Oh, Kak. Ultraman ki awake seterek api ngono. Api. Kok iso sing bayi bela kok sing meteng awakmu. Ayah. Dalam sampai gitu Bella di sini nih. Bella paling wali. Bella Bonita lagi Bella Bel Becak ini. Iki lho dikoleki Mbak Boleh lho. Becak lho. Rumangsaku. Boleh. Boleh.
saya akan malinge piye dibaleni nek malinge manuk heeh manuke gudi to ngene manuke Gusmita manuke Gusmita nyapa manuke ilang manuke Gusmita ilang mosok ital ba manuke manuke Gusmita ilang apa bae ning ngono gak ngerti aku wapok ora isin aku isin aku ciri-cirine piye to Mas malinge ciri-cirine piye malinge pokoke mau tak tuki iki jawabane ora ngono sampean takoni iya jenengmu sapa ora Oh mau di? Orang. Orang. Kau ngerti tak? Bah. Aku tak tengok percik. Ya, ya. Coba. Cil, cil. Kau ngerti malingnya kok? Mano? Ngerti malingnya? Mano egosnya? Kau ngerti malingnya? Saya tau sini kok iso apa sih? Membuatnya kok... Oh jawabannya orang terus mas. Takon sih jelas. Ditanane malingnya. Takon ki alon-alon ae. Dadi kancane lak rungokne kepenak. Iya, iya, iya. Ayo. Mau kan liwat toh. Iya. Mano abah kan hilang. Iya, iya. Mano abah. Bautan gitu ya. Dibaut, diculik. Ah, hilang, dicolong. Dicolong. Oh. Terus aku kan sebagai keamanan. Bukan keamanan. Pahlawan. Bukan superhero. Oh iya, oh, iya, superhero. Superhero enggak goblonjo kuwi ta. Sojo omong ae. Apa wis? Indomaret kuwi. Nyapa to kok kuwi supermarket. Superhero. Terus jawabannya mesti ora kena aku mau jane. Mestine terus ning kene kok enek wayangan terus aku rene. Heeh. Jawabane omahmu ndi? Ora. Terus Wah jenengmu sapa? Orang. Lah, kowe ngerti ra malinge? Orang. Lah, iki lho malinge. Oh, tibake kowe. Kowe sik nom-noman kuwi. Dadi kuwi mung nyamar dadi dagelan. Ayo, rene. Aku roh maling. Jenenge nang. Heeh. Mau ditekoki. Jenengmu sapa? Ora. Jawabane ngono malinge. Omah endi? Ora. Kowe roh. Roh aku. Oh, roh lagi. Ini roh, mau yo melu. Ono yo melu. Kowe malinge. Sik urung iki sik. Piye? Sik sitok. Sapa ngerti kira ngerti. Eh, aku roh maling karo yo nan yo. Yo. Ayo, maling jite koyo ora aku. Betul. Ora. Yo. Kowe roh. Roh mau. Masa roh aku roh nyekel yo. Lah kok ora? Loh. Oh, jebule cak percil maling. Urusannya gini, urusannya karo. Ini maling. Ya. Terus? Enggak teko awakmu. Oh, takono. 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 Iki guruku. Timbang awakmu diarani maling. Eh, lha iki kok sampe jawab ora terus aku nyonyoni. Aku malah anu wae sampe. Gak popo. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Gak ditonyoni wis ndang. Ayo. Aku cethuk maling. Ditekoki jenenge sapa? Ora. Aku jujure ora melu-melu iki. Ora melu. Kudu ngerti, Bah. Ayo, wet tekoki. Ora. Ora, saman roh. Apa ta? Sokor. Iki rada budek iki. Ora kene disamong. Mosok jelas ngono kok gak anu ora kene. Ora kene. Berarti bener awakmu ora usah takon. Ora usah takok gak apane. Iki lho. Ora usah kuwi, ora usah. Iki genahe Mas Teki tak arep tak gone Polres kok malinge. Engko ae. Piye? Kowe iki karo kula wis rene. Gus Miftah ngerti apa ora tekonono. Lah, ya tak ngerti. Apa yang ngerti? Kok nek sampe dhek ngerti Joto sih. Lah, lho. Awakmu ki santrine lho kok. Lah maling iki, Bah. Enek maling iki jawabane ora, ora, ora. Sampeyan ngerti, Bah? Jenengan ngertos, Bah? Kowe takon opo? Eh, alus to alus. Anu, dik wau enten maling, Bah. Aku ora. Alus ae lho. Aku ora wani takon. Lah nyapa? Kok menyerah? Ndase kok iso ngalih ning aku. Pekaran. Aduh. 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 Iki Ultraman mualaf. Kok sakit, Mbak? Iki kostumku, Mbak. Kostum. Oh, ya mau kemarin mau helm. Helm nembangan. Ijol. Iya, iya, iya. Ultraman blangkonane lagi aku toh. Jawa. Sekarepmu lah karepmu. Nembang le. Masa yo ngono, Bang. Tapi ora apa-apa. Ben, kuwi yo ben. Ora nek cah cilik-cilik. Bareng ngono kaya raja Mesir. Firaun. Lah ngene iki Ultraman ra pantes nek sampean iki. Ya jal nek anu jal iki. Heeh. Ya. Eh ya ampun. Eh ya ampun. Yu kowe sing germo ning sarkem. Ya ampun. Anu cundamani kok wis gedhe ta. Jenenge anake lah jenenge anake lak apik. Jenenge sapa kuwi jenenge Sabil. Sabil Maratungga. Maratungga Cundamani celukane Panut. Kok
sok panut iki sok panut iki lho. Tutup ya. Tapi aku ayu, kamera ndi yo? Kamera. Ya, ya oke, okay. Nembang ya. Disum. Nan, nembang ya. Nah, nembang sak lagu enan, sak lagu tok. Gene kontrake gene iki mau. Ora usah. Nadane, nadane. Kontrake abang dagel tok yo. Lah tak bacok dasmu nembang tok mas aku. Malah harus dibacoki lho, Bah. Terus koyo ngene. Yo, yo. Apa le? Napa lagune apa? Wedi karo aku. Kok malah mbok wedeni. Kowe ora wedi geblak mabu abakmu lho. Kowe anu ngerti malinge apa ora? Lho iki. Maling kowe. Hei. Wocah cilik maling. Gak oleh. Maling. Wah. Iki style ngerti malinge ora? Ayo ora ngerti lho. Wis bener.